Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadida. Liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna ash-sholihati anna lahum ajran hasana. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Kahfi. Saiki bab nerangno surat Kahfi. Jadi sing cerita tentang Ashabul Kahfi. Makkiyah utawi iki surat iki bangsa Makkiyah. Sing turun sederenge Nabi hijrah, maksudnya periode Mekah. Illa wasbir nafsaka, kecuali ayat wasbir nafsaka al ayat. Mi'atun, utawi surat Kahfi ku 100 wa asru ayat dan 10. 10 ayat berarti 110. Aw wa khamsa asrata ayatan, terus sebagian ulama darani 15 ayat. Ngaten niki kula sing ngitung mukadimah ini khataman Imam Suyuti dan ini mulai Imam Mahalli. Jadi justru kenapa Imam Mahalli ngarang dimulai surat Kahfi? Karena niki Makkiyah. Berarti secara nuzul surat Kahfi luwih riyen timbang surat napa Baqarah. Meskipun teng tartibul mushaf niku riyen Baqarah, tapi secara nuzul riyen surat napa Kahfi. Sehingga ulama itu sebagian cara ngarang itu pakai urutan nuzul. Karena pakai urutan nuzul, Imam Mahalli ngarang dimulai surat napa? Kahfi. Jupuk separuh, separuhan. Terus menyangkut ayat ya, ini kalau terangkan. Ayat Quran itu tidak jumlahnya itu tidak binasin min Rasulillah. Jumlahnya ayat, amtalafami. Jumlahnya ayat Quran itu tidak binasin min Rasulillah, kecuali tertentu. Misalnya surat Fatihah itu binasi Rasulillah jumlahnya sab'a napa? Ayat, ya. Termasuk malih surat Tabarok itu binasi Rasulillah jumlahnya salasuna apa? Ayat. Tapi yang tidak ada hadis sahih itu jumlah ayat itu zaman Nabi Sugeng itu kalau ngendikan nahwa mi'ati ayat, ya kira-kira 100 ayat. Misalnya gini, contoh paling mudah ya. Kalau ulama-ulama Kufiyun, ulama Qurra Kufiyun kayak Imam Asim, Imam Kisa'i, Imam Hamzah. Kufiyun itu Asim, Hamzah napa? Kisa'i disebut Qurra napa? Kufiyun. Itu awal itu suar itu unik. Ada yang dihitung satu ayat, ada yang enggak. Misalnya alif lam mim, alif lam ra dan sebagainya. Ada yang enggak. Itu masih masuk akal ya. Tapi masih bisa dinalar. Tapi kadang Imam Asim itu ya dikalahkan ya secara argumentasi oleh qurra lain. Misalnya gini. Dan sampean tahu kenapa ada yang bilang 110 ayat, ada yang bilang 115 ayat. Kenapa beda itu gampang, teorinya gampang ya. Karena ini sudah ada nas Rasulullah yang jumlah gini. Misalnya gini, ini yang Quran ngertos. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Misalnya coba sampean tes mawon, misalnya sampean pakai makna misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu wa inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alaika qawlan thaqila inna nasyatal laili ya ashaddu wa aqwamu qila inna laka fin nahari tabhan tawila wa isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Dari sekian sampean baca itu mesti berakhirlah. Berakhir napa? Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Sehingga dari semua di akhir lainnya ada ulama yang berpendapat ya ayyuhal muzammil itu jangan ditulis satu. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Karena tidak mungkin semuanya lah kok yang pertama ya ayyuhal muzammil. Jadi sebagian itu ya masuk akal saja yang mengatakan ya ayyuhal muzammil jangan ditulis satu, paham ya? Ditulisnya mulai lah. Berarti ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Aw zid alaihi wa rattilil qur'ana. Tapi kita karena kita qiraahnya Imam Asim, ya ayyuhal muzammil ditulis satu. Ya sanut saya kan di Bang Raro. Cuma jangan janggal kalau ulama menghitung jumlah ayatnya beda karena yang satu dihitung dari ayat Muzammil, yang satu dihitung mulai qumil laila illa. Lah kira-kira gitu, jumlah ayat beda itu kira-kira logikanya kayak nah, kowe ora roh pasti ya kayak gitu. Nah, kula roh sak Quran roh detail, khilafe ning ndi. Ora ning surat iki khilafe ning kene roh. Kula alhamdulillah sak Quran roh kabeh masalah khilafe ini. Ora ono sing bayar ya seneng mawon perkara. Misalnya bismillah. Bismillah itu saya itu alhamdulillah betul. Meskipun pemerintahan Arab Saudi itu Wahabi, tapi tidak ada seperti Wahabi. Yang ada itu konsensus ulama roh. Jika omong kosong kalau ada orang bilang yang Mekah itu nak mau coba Fatihah orang mau coba Bismillah itu keliru. Kelirunya gini, saya berani bersumpah. Quran-Quran terbitan Mekah Medina itu sudah saya teliti dari sekian angkatan, mulai tahun berapapun saya punya. Quran terbitan Arab Saudi, mulai zaman wong alim sampai zaman pemerintahan, sampai alhamdulillah sekarang zaman order. Ini kalau paham ya? Quran ini zaman order, mulai ini terjebak lagi diramekno. Paham ya? Jadi Quran itu ditulis mulai faktor tenang, faktor jimat, Istanbul, faktor nopo? Jimat. Jadi kalau nunggu Quran yang faktor jimat ke Istanbul, sampai faktor kisah, sampai faktor macam-macam, terakhir faktor nopo? Order. Ini kalau BKP, alhamdulillah kalau itu semuanya sepakat, khusus di Fatihah itu Bismillahirrahmanirrahim itu ditulis satu. Alhamdulillahirabbil alamin ditulis dua. Sehingga orang Wahabi pun seluruh dunia pun nganggep tetap Bismillah itu satu ayat. Karena khusus di Fatihah Bismillah tidak ditulis nomor. Sehingga tidak bisa. Kalau sampai baca Fatihah agak baca Bismillah tidak bisa. Karena Bismillah itu bagian dari Fatihah. Makanya kalau sampai baca pakai Syafi'i, Bismillah ayatun min kulli surah. Cara Imam Syafi'i, Bismillah itu ayatun min kulli surah. Illa baro'ah. Kecuali surat nomor. Tapi khusus di Fatihah itu ajma'al ulama, khusus di Fatihah itu Bismillah itu ba'dul Fatihah. Paham ya? Bicara Quran, ba'dul ayat separuhnya ayat. Ba'dul Fatihah. Ba'dul ayat separuhnya apa? Ayat sepotong belum, satu. Mereka tahu ngapal Quran. Ya ora tahu apa, ora tahu apa. Jadi ijma'nya ulama, Bismillah itu ba'dul Fatihah. Karena pas Bismillah sudah ditulis. Artinya di dunia manapun itu tetap maca Fatihah. Maca Bismillah, maca Bismillah. Nah, khilafnya kita dengan kayak imam-imam di Masjid Haram itu khilaf apa perlu diperdengarkan apa tidak. Nah, itu di hadis-hadis sahih kebetulan. Itu hadis yang populer itu riwayat Abu Hurairah. Shallaitu khalfa Rasulillah wa shallaitu khalfa Abi Bakrin wa shallaitu khalfa Umar. Falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahirrahman. Saya ini sholat pernah makmum Rasulullah, makmum Abu Bakar, makmum, tapi saya tidak pernah mendengar mereka itu baca bismillah. Jadi sebagian orang menafsirkan tidak membaca. Orang-orang Syafi'i termasuk saya dalam hal ini saya tidak bilang Syafi'i dan tapi saya memang paham logika sinten Imam. Saya ini pernah baca Musnad Syafi'i yang masih asli. Sampai mungkin Pak Syafi'inya kan hanya lewat takrib Sulam Taufik. Gue ora paham. Saya ini ngaji takrib itu berkali-kali dan khatam. Dan saya pernah mimpin sholat takrib itu bertahun-tahun. Orang orang sing genteni, ora wani. Itu fikih kita sudah lewat takrib, lewat mu'in, lewat macam-macam. Tapi saya juga belajar pakai teks yang asli Musnad Syafi'i. Itu Imam Syafi'i memang orang alim betul. Jadi dia cara ngomong enak tuh. Wong sanadnya itu falam asma ahadan minhum. Asma itu subjektif. Saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu ya saya tidak mendengar. Tapi kecuali sanadnya gini. Falam yakun ahadun minhum yaqra'u bismillahirrahmanirrahim. Dan tidak ada satupun dari Abu Bakar Umar saya membaca bismillah. Lah itu berarti memang menafikan beliau-beliau baca apa? Wong sanadnya itu falam asma. Saya itu tidak mendengar. Ya, tidak mendengar itu oleh Imam Syafi'i ditafsirkan beliau-beliau bacanya sirriya, sehingga tidak didengar. Tapi bukan berarti tidak membaca. Taman cek di Bukhari di Muslim, semua teksnya itu falam asma ahadan minhum, bukan kok falam yaqra ahadum. Paham ya? Jadi mulane tiang-tiang haji gitu. Gus sering nang kula nang haji, Gus ini nang Mekah ora maca bismillah. Salat Islam, ya salat entok sing rasa. Aneh-aneh. Nah, kula nu panjenengan bisa liure. Kula nu mboten nate ngimami, maca salat itu ya teng dalan teng rakam. Imame mbok nasihati apa wae ora kok khotbah ngene bae ngongkon apik ninggal elek tak simpulno mesti ngoten iki. Khotbah ngongkon apik ninggal apa? Dikira kula ya ana sing ngrungokno. Anut jenengan terus paling ngongkon apik ninggal elek. Ya kadang khotibe nak bar salat itu ketemu kula. Ya Gus khotbah kuwi ya biasa ngongkon apik ninggal apa? Ya tak kandhani tenang ae aku ora ngrungokno. Yen kula kesunatane ora ngrungokno. Kalau nak khotibe ngerti sing ngrungokno Gus Bak malah tak akhir. Dengan kesunatane kula ora ngrungokno. Kula lho jenengan yang ngrungokno. Ya misalnya kula makmum Mustafa ngerti. Makmum Gus Bak malah meriang, malah apa? Enggak, kula nu nate duwe kanca ngimami Jumatan. Lah niku guru kula nggih memel ndelek Jumatan tembe. Walah Gus runtuten meh mlayu. Patut lah ada gurune ning kita. Meh mlayu. Masa hotel kok mlayu. Semenjak itu guru-guru saya itu kalau Jumatan di masjid orang kira-kira imame muridnya mau buri. Kalau daripada imame melayu. Karena kalau misalnya Jumatan imame rutin ya buri. Kemudian aku juga sunatannya gitu apa? Sampai ada kesunatannya gue ngarep. Itu istilahnya Abu Hurairah itu falam asma ahadam. Jadi kalau baca hadis itu yang komplit, tidak kok falam yakro ahadum. Sebab itu, dan saya punya bukti itu tadi. Mushaful Madinah Al-Munawwarah yang disebarkan ke seluruh dunia, mulai di Syria, di Damaskus, di mana-mana. Itu semuanya itu Bismillahirrahmanirrahim fil Fatihah itu ditulis satu. Paham ya? Kalau ditulis satu berarti harus dibaca karena untuk baca Fatihah harus baca mulai ayat 1, yaitu Bismillah, kan, paham ya? Coba kalau Bismillah di selain Fatihah, kan nggak ada nomornya kan? Misalnya Qul huwallahu ahad ada nomornya betul? Yang Bismillah nggak ada. Yang mulai ada nomornya Qul huwallahu. Di semua Quran, di semua surat selain Fatihah itu Bismillah nggak ada nomornya. Tapi kalau di Fatihah ada. Nah, kalaupun ada khilaf, dan khilaf ini nggak dipakai ulama, dianggap khilaf wong bloyor. Iku ana sing nulis ayat itu ihdinas siratal mustaqim dianggap ayat ke-6. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi itu banyak yang menentang. Jadi rata-rata tetap bismillah ditulis dalam Fatihah. Terus panjenengan pirsa terus masalah khilaf ini. Kenapa surat Kahfi ada yang bilang 110, ada yang bilang 115. Nah, kira-kira kayak tadi yang saya terangkan dalam nopo ya ayyuhal muzammil itu ada yang ngitung satu, ada yang enggak. Alasannya enggak ngitung satu. Akhir dari ayat itu la semua. Sementara muzammil bukan la, tapi ya ayyuhal muzammil. Ya, nak Quran kan trennya kan gitu. Misalnya surat Mudassir kan gitu, ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa ruzza fahjur wa la tamnun tastakbir wa li rabbika fasbir. Bon mandek gitu. Nanti yang gitu terus. Jadi polanya itu tetap kelihatan. Paham gitu. Terus yang kayak gitu itu tidak binasi Rasulullah. Kecuali yang Nabi nyebut ya surat Tabarok. Memang Nabi menyebut ada surat yang 30 ayat tapi tasfa'u li sahibiha. Terus Nabi menyebut itu surat Mulku. Suratul apa? Nah, itu kadang Nabi nyebut. Tapi jarang sekali Nabi menyebut jumlah ayat itu jarang. Makanya zaman sahabat itu kalau menceritakan karena Rasulullah yushallil maghrib, fayaqra'u mi'ata ayat au nahwan minha. Jadi ya enggak seperti itu, paham gitu? Jadi ini maksudnya mi'at wa asru ayat au wa khamsa asrata napa? Ayat. Jadi kenapa? Paman kok terus geger. Jadi Quran itu ijma. Kok sitok muni 110, sitok muni 100 apa? Itu satu huruf pun enggak ada yang dibuat. Maksudnya ngeten, kula nerangno ngeten kuwatir kula nek sampean bodho terus jadi murtad, malah repot kabeh. Jangan kira yang bilang 115 terus ndarani sing muni 110, sing 15 kok di kula terus kadung musuh-musuh wong mualaf, paham ya? Paham ya? Saya menjelaskan gini, sampean niati mawon dakwah. Jadi jangan sampai ada orang orientalis atau yang enggak seneng Quran. Jarene 115, sing sitok muni darani 110, sing 5 didorong. Endi? Mergo berarti nak sing darani 115, berarti nuduh sing darani 105 mangan 5 atau 2 napa? Mboten, jumlahnya tetap sama, cuma ngitungnya beda. Dadi paham ya, makane ini kula terusno, Pak. Jumlahnya tetap sama, hurufnya enggak ada yang hilang, paham ya? Cuma cara menghitung Beda. Jadi misalnya ya ayyuhal muzammil satu, qumil laila illa qalila dua. Jadi dua kan, dua ayat. Ada yang bilang enggak, itu satu ayat, tapi satu ayat pun tetap bacanya ya ayyuhal muzammil qumil laila. Sama-sama tidak ada yang hilang, paham ya? Sama-sama tidak ada yang apa? Paham ya? Jadi orang kok berarti nak sing darani siji berarti buah siji, goblok, paham ya? Mana kula mau tak niati jadi karyawan Pangeran, jadi khodim di Quran. Pokoknya kula cocok ra cocok tak terang, sebenarnya kira salah, Pak. Kula boten mubalig yang sesuai order, sepenting wong seneng. Kula mboten tak di order. Pokoknya kula niku ulama, nanti kepentingan nerangno kula terang. Oke, kowe cocok ora apa? Menurut seleramu harus rusak kabeh. Pokoknya di agama titenane cita, nak anut selerane wong akeh agama tutup. Disebut walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardi wa man. Umpama barang hak iku anut selerane wong akeh, iku la fasadatis samawati wal ardi wa man. Mesti dunia iku rusak. Soale kiai anut wong akeh, kok PPAP, kulo bisa sing ditakoki ibu. Gus, tenggene kula niku wonten tahajud berjamaah, wonten sholat berjamaah. Diumumno ning masjid. Kulo nggih bingung nek diparani pengurus takmir. Terus muga ana jamaah tahajud bersama cara jenengan wong nek agak jamaah gak tahajud. Lah kula niku wong alim sing ngerti nek tahajud kesunatane ora napa? Pusing. Darane ora iku ya ora tahajud tenan. Muni apik wong kesunatane ya ora usah jamaah. Kalau kita takut ngono paling pusing. Ya iku aneh-aneh. Ini udah takokno aku, mari ngel-ngel aku. Pokoknya barang-barang itu rasa takokno aku. Ya kan aku pengen gawe tahajud jamaah, ya lakoni dhewe, tapi jumlah dari Gus Bas kok lakoni dhewe. Ya akhirnya tenan dilakoni dhewe. Timbang jenengan ngrungkal teng omah monggo tahajud bareng, jadi kiai ini ngomong ngono. Ya akeh sing anut-anut terus. Ya biasa konsumen wong tuwek-tuwek sing mati iku langganan ya ngono iku mesti penggemare ya. Ngomong sing pun global mauti-mauti. Ya tak omong tapi ki sing ikhlas siji penggemare gak perawan beda seger-seger mesti wong meh-meh mati iku. Mun siap bagus ya wis nek ikhlas ya terus no. Aku terus bingung no. Ya akhirnya kalau nggih boten fatwa nggih kula semangat. Ya kadang ana sing seneng-seneng fikih lagi uber fikih anyar-anyaran. Iya lho jamaah ora disunat jamaah kok mbok baru. Sing barno dia sapa ya biasa. Tapi kalau lara iku. Wah, mana ada kesimpulan orang itu kan orang itu. Ya, orang yang menang, aku menang santai. Piro-piro kegiatan tahajud, orang konser ini. Ya, tapi kita sebagai ulama tetap harus berpegangan. Memang itu sholat yang kesunatannya tidak jamaah. Tapi kita tetap harus bilang, nak panjer wong awam, nak orang dijamaah gak tahajud, ya apik jamaah. Tapi kira tak muni sunat jamaah ya apik jamaah. Ya tidak. Ya akhirnya itu tahajud. Kalau ya atau melok, nak ke imamnya lah. Malah kasih jadi imam. Paham itu terus. Paham itu ini kalau bulan-bulan. Jadi nanti seterusnya kalau ada khilaf jumlahnya ayat, itu bukan berarti mengurangi satu huruf pun dari Al-Qur'an. Itu jumlah penulisannya. Jadi ada yang nulis ya ayyuhal muzammil satu, qumil laila illa qalila dua. Ada yang nulis ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Alasannya semuanya lah. Paham ya? Nisfahu awinqus minhu auzid alaihi wa rattilil Qur'ana tartila. Inna sanulqi alaika qawlan tsaqila. Sehingga dengan pola Quran yang gitu, ada ulama yang yakin sekali bahwa ayat 1 itu ya ayyuhal muzammil qumil laila illa. Tapi kita karena mengikuti qiraah masyhurah Imam Asim min riwayat Hafiz, ya kita nulis ya ayyuhal muzammil satu ayat. Paham ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji wa alhamdulillah al-wasl nyifati bijamli lan apik. Sing darani puji nyifati Allah kelawan apik. Iku lillahi kagungane Allah. Sabitun iku tetep lillahi kagungane Allah. Ta'ala maha luhur. Utawi jenenge pujian mau kagungane Allah. Niku. Mun iki eling-eling pokoke pujian kagungane Allah. Terus wa halil muradu lan ana ta sing dikarepno iku ale lamun ngekeki weruh bidzalika kelawan mungkon-mungkon alhamdulillah. Mergo lil imani krana iman bi lan alhamdulillah. Awit tanah utawa sing dimaksud iku ngelem bi lan Allah. Al-rumah utawa ya loro-lorone ya iklan ya tanah iman-iman. Ihtimalan niku ana pira-pira kemungkinan. Afia juga utawi luweh ngekeki faedah-faedah ihtimalat iku asalisu iku sing ketiga, iku asalisu sing ketiga. Niki termasuk alime Imam Suyuti, alime Imam Mahalli, niki mulai Imam Mahalli. Terus ngeten nggih. Niki sing ben ngertos sampean mazhab Imam Syafi'i, Imam Malik. Kalam khobar itu berita, berita murni. Apa kalam khobar di Quran itu info murni? Atau ada tekanan perintah? Disebut al-khobar di makna al-am. Jadi misalnya ngeten ini contoh paling gampang. Kulo ngomong ngeten. Ruhin iku lesu. Apa murni ngekei kabar Ruhin lesu? Apa ngekei perintah ning mukhotob supaya ngekei mangan Ruhin? Ya sama seperti misalnya yang esok-esok ana wong turu kemal-kemul. Srengenge ini saiki wis panas. Ada itu berarti murni berita atau kowe kon didi. Mergo srengenge wis panas. Padha misalnya ana kayak iku ayu. Maksudnya itu berita murni apa ya iku nabi ya iku nabi. Jadi semua kalam khobar di Quran itu ada potensi gitu. Jadi kalau alhamdulillah puji wae Allah, berarti nak ngandung perintah maka mujilah kepada Allah. Rukin lesu, mulane kayak imam. Rukin keriting, mulai diri burding. Nah, itu misalnya begitu. Jadi itu kata Imam Mahali, afiyat juga salih. Kalam khobar yang begitu sebaiknya dimaknai dua-duanya. Ya informasi kalau alhamdulillah, sekaligus perintah muji. Itu ngalime Imam Mahali. Jadi afiyat juga ya. Jadi kita yo yakin tenan nak rukin keriting, yo yakin tenan nak apike nang di. Jadi itu dua-duanya. Yo yakin tenan nak rukin lesu, berarti informasi itu bener. Yo yakin tenan nak ngandung perintah kon ngekei. Nah, yo padha kita yakin tenan nak alhamdulillah. Yo yakin tenan diperintahmu. Nah itu semua hadis juga gitu. Cukup hadis mbok arani informasi murni. Misalnya Nabi dawuh, as-sholat imaduddin. Sholat itu cagake agama. Ya Kanjeng Nabi pun terus niku jenengan muni sholat cagake. Tentu maknane mulane sholat ben agama jejeg mesti mengandung makna perintah. Sama seperti misalnya kalam khobar wal walidatu yurdi'na auladahunna. Seorang ibu itu nyusui anake. Ora apa-apa mbok tampa, ya wis sing gelem sing ora ya wis. Tentu juga ada ngandung perintah sebaiknya seorang ibu menyusui. Nah, itu Imam Mahali termasuk orang yang alim alama, beliau bilang, apakah ini kalam khobar murni atau sana atau iman, kata beliau abiyad juga salih. Ini bareng-bareng kabeh. Paham ya napa? Abiyad juga. Ya. Ngoten terus. Mulane sampeyan kudu matur nuwun ulama-ulama sing waras riyin. Tapi matur nuwun aku bareng sing nerangno aku perkarane. Maca kitabe padha sing nerangno kowe mesti ra paham. Aku yakin, enu yakin. Yo aku yakin, wis entek lah, entek yakine. Paling mbok waca mbloyor terus mbok piye ra. Lil iman sana ihtimalatun bohgono. Ya mulane sing syukur. Kulo nu ngiyai pikir kan piye wae Imam Mahali wis kabundut. Ora iso kok muji-muji Imam Mahali berlebihan. Den rano sing urip. Lan kulo nak mate kae Mbak Mahali jangan tak pate kae tapi wales kulo. Sing mau sing promodakno kitabe jenengan 10, sing urip kula. Paham sing urip? Paham ya, terus semua kalam khobar ngoten. Sebab niku niki rungokno nggih. Seperti Quran itu mesti ditulis innahu laqur'anun karim fi kitabim maknun la yamassuhu illal mutahhar. La yamassuhu illal mutahhar itu kan kalam khobar. Tidak megang Quran kecuali yang suci. Tentu mengandung perintah, maka bersucilah saat Anda mau memegang. Meskipun kalamnya kalam khobar. Itu semua. Makanya Imam Suyuti bilang, lafaz-lafaz kayak gini walil murad al-ilam bidalik. Auhuma lil iman awisana bi auhuma istimalatun abiyad juga. Maksud saya yo rumah yo bareng bah. Kalam khobare yo bener, mengandung perintah yo bener. Iku jenenge abiyad juga. Allah nu sinten Allah dirupane zat anjala kang nurono sapa ladi al-abdi ing atase kawulane ladi rupane Muhammad ing Nabi Muhammad. Alkitab ing kitab, ayil Qur'an tegese Qur'an. Walam yatalan orang gawe sapa wa ta'ala lakum maring kitab, ayati tegese ing dalam kitab Allah orang gawe iwajan ing kebingkokan to ing kesalahan. Ikhtilafan tegese perbedaan wa tarabutun lan tegese saling berlawanan. Wal jumlah tu te jumlah iku halun dadi hal minal kitab bisa ing kitab. Qayyiman, or Qur'an niku qayyim. Manane ingkang jejeg, mustaqiman tegese ingkang jejeg. Utai dawuh qayiman halun dadi hal saniyatun kang kedua muakkidatun kang nom. Tujuane Allah nurono Quran liyung dirobak sam sadida. Liyung dira supaya ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknane yukhawifa tegese ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi bil kitab lan Quran ngekeki peringatan al kafirin ing pira-pira wong kafir. Ngekeki peringatan baksan ing anane siksa ada benten siksa sadi dan kang banget milladunhu saking kersane Allah. Min qibalillahi tegese saking sisi Allah, saking kersane Allah. Wa yubasyira lan ngekeki berita gembira apa Quran al mukminin ing pira-pira mukmin. Pokoke rujuke niku nak mboten Nabi Muhammad di Quran niku sami. Kanjeng Nabi Muhammad kali Quran, te Quran kali Kanjeng Nabi niku sak paket. Al mukminina ing pira-pira mukmin alladzina rupane wong akeh amaluna kang padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing pira-pira amal saleh. Dikai berita anna lagu. Tak tamne tetep kedhi al mukminin ajron untuk ganjaran hasanah ingkang apik ingkang indah. Makisina tur abadi kabeh utawa manggon kabeh fihi aikil ajril hasan ing dalam ganjaran sing apik abadan ing dalam selawase. La wa te kang aran al ajril hasan al jannatu swarga. Wayung dira lan ngekeki peringatan sapa Kanjeng Nabi Muhammad min jumlatil kafirin ing wong-wong kafir. Kanjeng Nabi ngekeki peringatan to ancaman alladzina ing wong akeh kalu kang padha ngucap sapa ladina ittaqullah wa la. Ittaqullah ngalap sapa Allah ngalap alat dan ing anak. Wong-wong kafir sing berpendapat Allah duwe anak. Wong-wong sing ngomong Allah duwe anak iku malahum bihi min ilmi. Malagum ora ana iku duwe kufar bihi kan ikilah pengucapan dia dalam kauli tegese kelawan ikilah pengucapan min ilmen utai pengetahuan apa wae. Wong sing darani Allah duwe anak iku ora ana elmune blas ngawur. Wala li abai lan ora kedue bapak-bapake wong akeh. Mingkoblim kang saking sedurunge alladzina kafaru. Alqa ilina kang ngucap kabeh ngucap lagu maring Allah. Ngucap hadzal qaul akhir parpan ittakhadallahu walad. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Kaburat gede banget apa kalimat. Azumat gede banget apa kalimat. Apane kalimatan kalimat. Takhruju kang metu apa kalimat min afwahihim. Saking cangkem-cangkeme kufar. Saking cangkem-cangkeme kufar. Utai dawuh kalimatan te dawuh kalimatan tamyizun ku tamyiz. Mufassiron kang nafsiri li dhamiri maring dhamir al-mubhami kang mubham. Wal maksusu te kang den tertemtokno bidami kan kang dennya iku mandhupun den buang. Kae maqalat tegese pengucap kufar al-mazkura kang den. Iya quluna illa kadiba. Iya quluna orang ngucap sapa kufar, kae maya quluna tegese orang ngucap sapa kufar bidzalika ing dalem kono kabeh illa kadiban kecuali pengucapan sing goro. Kae illa maqaulan kecuali pengucapan kadiban kang. Niki kula terangaken istilah-istilah Quran. Jadi kalau terang ilmu mantek. Jadi omongan wonten kalih. Omongan sing muwafiqun lil waqi'. Misalnya kalau darani siji ditambah siji loro. Niku jeneng omongan sing muwafiqun lil waqi', sesuai kenyataan. Ana omongan sing diarani omongan itu karena sudah kadung diucapkan oleh mulut. Disebut kalimatan takhruju min afwahihi. Jadi misalnya kalau ngomong siji ditambah siji ku 5, loro ditambah loro iku 8. Itu ya omongan, tapi tidak punya makna. Kalau orang Jawa mau nyocok tok, ora ana makna. Ini penting dalam logika mantek mangke. Jika kalau orang kafir bilang Allah duwe anak, itu jenenge mau omongan tok, tapi orang menjadi fakta. Kok hakikate Allah ora duwe napa? Mulane kula nu mengenang Quran niku kan indah sekali logikane Quran. Mulane dari Quran niku wonten basariah, ana kemanusiaan. Misalnya Quran cerita, nak kowe darani Allah duwe anak, tujuane darani Allah tau telon. Lah kita iku mau darani Allah duwe anak, tapi rawani nyejarahno Allah napa? Padahal logikane anak iku lewat napa? Mulane pangeran nak nyindir, anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu shahibatun. Paham ya? Anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu shahibah. Wong piye kok pangeran duwe anak piye terus bojone sopo? Jadi enak Quran. Jadi nak logika karena Allah itu duwe anak terus bojone. Ya kalau dene Allah iki jadi sewa anak lagi tahun piro kene. Dia tahu Isa lagi jenane to. Jadi itu logika. Nah, itu umpama ana omongan ngono, itu mau omongan tok mergo dilapatno, tapi ora tau kenyataan. Iku istilah Quran kalimatan takhruju min afwah. Itu dalam istilah itu. Tapi istilah ini nanti merusak akidah. Sebab itu nanti misalnya ada satu kejadian zaman Nabi Nuh sampai Nabi Lut sampai Nabi Muhammad. Ketika waktu itu dipahat, kemudian disebut Lata, Uzza, terus dianggap pangeran. Ini disebut in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba. Itu nanti disebut ngeten. Iki watu, pahatan Muntilan, watu ini songko Ponorogo, atau kemudian terkenal Mojokerto gitu. Mojokerto. Itu nanti ketok watu nih. Tapi nak disebut ini jelmaan dewa Sima, dewaan Sima siapa? Terus kesannya sakral, kesannya apa? Mulane bojo ki ngoten, wong Jawa iku wedi bojo, rata-rata kalah mbek bojo. Nek darani bojo garwa, jadi belane napa? Iya. Anak kula darani bojo anake wong. Jadi kula biasa mbek bojo kula anake napa? Mulane bojo kula anggere tukaran mbek anak kula mesti yakin kula bela anak. Kok yakin keyakinanku ya wong mesti bela anake dhewe, kowe anake wong. Ini bojo kula kan saiki yakin-yakin. Dadi nggak mau anak kula wedi tenan. Mesti Gus Bak bela anake, ora mungkin bela anake wong, aku serah kelakuane. Mau itu seyakin-yakinnya. Mesti Gus Bak bela anake dhewe, ora bela anake wong. Mesti dhewe cara kula anake. Itu punya akibat ora pati mesti bojo, tapi sampean orang bojo kan garwa di garis. Enggak bisa hidup tanpa kamu. Tanpamu. Bujune cek urip ben wae aneh-aneh wae. Mari kadang darane nopo blan. Jadi penamaan itu tidak akibat secara psikologi. Wis ora iso. Jeneng yo marai, pokoke jeneng yo teror tenan. Bareng darani Lata, Uzza itu katakan akan medeni ten. Ini tempat suci sakral. Ini dulu tahu apa. Wong wedi yo ambek barang wedi nek karo wong. Lah barani watu dipahat ya cedera. Ya nanti tani gini, wit-wit gede teng desa. Tenggen kula niku wonten kuburan wit asem niku budi tuwa, tapi do metok yo ora wani. Ya pamit kiai sang wedi niku wit napa? Bareng digo dolanan anak kula, digo dolanan-dolanan ngomong, ya nek Gus Bak dolanan yo ora apa-apa. Ya ono sing cek ora percaya, mbah nek Gus Bak. Ya akhirnya kula ndonga mbek pengen kumpul nang rupa kene amin. Rupa tenan lho. Wong setane ora iso nyekeli wite malah wite rupa. Dadi pancen repot kuwi darani wit gedhe. Nggon sakral, nggon berdua kewan goblok. Iki manggone ning pring wit paling ra enak ana werine digoli marah. Kedua napa? Goblok. Barang goblok kok gede. Paham ya? Tapi wong wis kadung nak penamaan itu. Wong ana daerah-daerah sing kulon widawatu diruwat. Ajane ora ana apa-apa wis watu iki watu tuwa pindah-pindahan. Ya tidak ada apa-apa. Ya, tapi kita ini terbiasa. Jadi nama itu tetap dadekno teror. Nama itu dadekno napa? Wong nang desa ana wong tuwa kenal wali, wong ra wani-wani. Tapi kadang terkenal wali riyen kanca kula, aku ora goblok. Mana sering diakali, kula nyampaikan salam Gus Bak wedine kono. Mergo waline wali cara wong awam, wali cara napa? Tapi dengan dilakopi wali kan jadi teh. Paham ya, terus niki kalimat itu ada dua, ada kalimat sesuai fakta itu disebut muwafiqatun lil waqi', ada kalimat sing mok takhruju min afwahihim. Lah yang takhruju min afwahihim istilah Quran in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba. Berhubung mbok kadung mbok arani berhala iku Lata Uzza, terus kamu takut, terus kamu ya padha to, misalnya kuburan utawi napa dikai kembang disakralno. Iki mbah sapa kan sawangane napa? Jajal mbok arani ngene. Mayit kita tak dongakno ben mlebu swarga, muga dosane disepuro. Apa kesane mayit itu sing ditodongakno nggih, Bu. Nggih, boten. Ya karek istilah, karek napa? Karek istilah. Paham ya? Jadi ini memang bahasa itu pengaruhnya besar. Mulane kula nate cerita bolak-balik teng mriki, wonten Kiai Ageng kapundhut, niku sing ziarah kuwi nang. Wes 12.000 napa pinten kula kiai ziarah. Suatu saat aku ketemu kiai sing ziarah mung papat wong. Dan kiai terkenal cangkem elek dadi ora ono sing ziarah. Padahal wong saleh tenan. Kula ziarah. Keluargane cek do nangis. Bareng kula kandhani ya meneng tenan. Gus dadi yo dosa kula dosane bojo kula napa ini kiai sing ziarah kuwatah dari Nabi nek sing ziarah kuwatah niku di sepuro niki bojo kula ora ono sing ziarah. Di sepurane dicek bojone jenengan. Nek sing ziarah sithik berarti ora ngel-ngelo wong akeh, mung ngel-ngelo wong sithik. Nek sing ziarah wong akeh berarti ngel-ngelo wong akeh. Anggap ae ngono. Bareng ketemu putune sing ziarah akeh, statusnya kula diubah. Ya sing ziarah akeh terus berarti sing dolan akeh, anggap ae ngono. Jadi sebetulnya Islam tuh gampang. Dari aku nak mati, bojoku tak omong ngene. Aku nggih cita-cita kula ya seneng sing ziarah akeh. Papat ta limo cukup. Bang Rukin teko terus nganggo biru tangan malah pusing gitu. Tak akeh nggih. Maksudnya kemungkinannya kan gitu ya. Ini maksudnya ini pengaruh bahasa. Pengaruh apa? Jadi kalau wong sing ziarah akeh mbok bahasakno sing ndongakno akeh ya apik. Tapi nek mbok bahasakno ngel-ngelo akeh. Begitu juga ke acara resepsi, nek sing nekani akeh dibahasakno sing ndongakno wong akeh ya apik, tapi nek dibahasakno ngel-ngelo akeh. Ya kasus cawe itu gingsul. Dari sing seneng dari gingsul kuman, dari seneng untuk gak rokok. Napa? Ya sama orang energik tuh yang seneng dari ibu, sing ra seneng dari tai. Wong sing seneng Pak SBY, jarane pemikir serius, mergo wonge tenang. Dari sing ra seneng ku mikir wah. Ya begitu. Karek oleh nembungno, karek oleh napa? Ya itu bahasa. Jadi wong nak tenang jare sing seneng tenang, sing ra seneng jare kelemat-kelemet. Pemalas. Wong ita itu sing seneng jare energi. Ya sudah. Foto ki dibojo ala, wireng rambutnya keriting. Wah, kulit. Ora ada seneng. Unik dari itu kenapa? Indah, jadi unik, kenapa? Unik. Nilai seninya tinggi. Jadi saya rasa seneng. Oh iya, sampai orang ngono kok sahabat piye? Ireng keriting. Ya sudah gitu. Itu bahasa. Namanya Nabi Dawuh, inna minal bayani la sihran. Sebagian penjelasan mesti dari sihir. Mereka itu molak-malik pas. Paham ya? Itu molak-malik napa? Jadi, mulane kalimat itu hati-hati. Kalimat wong kafir itu hati-hati. Ya, itu kalimat yang keliru-keliru disebut kalimatan takhruju min napa? Apa? Jadi dia menjadi kalimat karena kadung diucapkan. Bukan berarti kalimat ini mewakili fakta. Ini disebut kalimatan takhruju napa? Min apa? Iya quluna ila dari. Fala ala kang menawa sira Muhammad iku basuun wong sing rusak mulikun tegese ingkang rusak nafsaka ing awak dhewe sira Muhammad. Ala asari ing atase kelakuan-kelakuan iku kufar. Maknane ala asari sakwuse wong-wong kafir ngomong ngono iku. Mas, jangan-jangan kamu merusak diri kamu gara-gara cangkem-cangkeme wong kafir ngono iku. Maknane ala asarihim ebadihim tegese sakwuse kufar ebad tawalihim. Sakwuse mengone kufar angkatan iki. Ilam yu'minu lamun ora iman sapa kufar dia dari hadis iklan iki lah hadis Al-Qur'an iki Quran. Kowe iku jangan-jangan rusak atap, rusak awakam asapan krana dosa. Zaidan tegese krana muring-muring wa kusinan krana susah mingkatane sira. Tihir sika krana ngungsi sira ala imani mengatasi imane kufar. Mungsengu keinginan yang sangat. Wa nasbu dena sabilapat asapan iku alal maf'ulillah ing atase maf'ul. Inna saat temen ingsun Allah ujalna gawe sapa ingsun mak ing perkara al ardi ing atase bumi. Rupane minal hayawani sanging hayawan wa nabati lan tetanduran masadari lan jenis wit-witan. Walan hari lan pira-pira sungai wa wiri dalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Kabeh tak gawe dinatan ingkang dadi pepaes laha kedue arep. Ana sungai ana pepohonan kabeh dadi pepaes. Nek dadi pepaes nglalekno hakikate dunya. Jadi ku wong buta apa? Lina buwalu supaya muji ingsun ing wong akeh. Lina tabiro supaya muji ingsun anata ing manusa. Tadi kena kali ningali kabeh ila dalika maring mengkono-mengkono kabeh ayyuhum ahsanu amalan. Utai dine kabeh waktane luwih apik apane amalan prilakune ing dalem dalem. Aja ditegese luwih zuhud lagu maring ikilah kabeh, lagu maring jare. Kabeh tak gawe nggo pepaes, terus nggo ngetes endi sing zuhud. Pasti endi sing dunya iku boten kemrungsung. Wa inalan satemene ingsun awal aja ila kene gawe kabeh mak ing perkara arya kang ngatasi arep. Tak gawe soidan ingkang hancur, fatatan tegese ingkang hancur lebur. Jurujan turun kok garing, ya bisa tegese garing. Layang butuh ora kukul apa ma alal ardi. Engko pada akhirnya barang-barang sing nyeneng kaya apel kados buah-buahan akhirnya ya bosok. Akhirnya ya ora ana gunane. Am hasibta ana ta nyangka sira, donan ta tegese nyangka sira niki mulai cerita. Anna ashabal kahfi. Sak temene penduduk Kahfi. Ail ghori tegese wong sing menghuni gua bisa balik ing dalam gunung. Warokimi lan prasasti, prasasti catatan jenenge Ashabul Kahfi. Ini dari nanti tulis sing omah omah ra kobong, nek ana tulisane yo ora kobong aneh-aneh. Tulisane ijek kono apa? Nek maca donga iki ra bakal mati, iki iso maca ya ora napa. Mati. Nek mati ra iso napa. Mau aneh-aneh. Ya tapi nek seneng ngono ya terus mana dadi rezeki terus. Tapi ngono kula apa? Ning tinggal jenenge ajal wae teko ya teko. Tapi kiaimu ya ora bodho nijukono ora anggere kicek maca iki ra bakal mati. Nek mati ra iso napa. Lha ngono ora iso mikir. Mboten ngenyek, nek mati tenang, anggere isih urip iso maca. Nek mati itu gak ada mayat juga, kabeh mayat penyiksani api ning dunya bajingan. Tapi bajingan jen mati. Nek mati ra iso dadi bajingan. Ngono kok protes, tetep kiai dhisik wis pinter. Bajingan mati, tukang gendong mati. Ya sukses saya, ge saya. Sing santri sing aktif protes. Saya ini ning ndi kelakuane ra karu. Jadi santri sisi bae. Nek mati apik cuma iso apa-apa. Nggih. Jadi kabeh ono ilmune, napa? Lah jane iki ilmu rahasia. Lah timbang jagal terus tak terangno. Ora diterangno emang jagal. Jadi anggere mati mesti napa? Karena akhir dari negara keburu. Lan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jen pinter tenan. Lan Nabi nak ndonga Allahumma ja'alil hayata ziyadatan li kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarrin. Anggap bae kena ijek urip iku bekal itu gawe deposito akhirat. Tapi nek kowe mati anggap bae akhir dari segala keburu. Karena kita sebenarnya mati sing seneng ya Allah, berakhirlah semua potensi kejahatan saya. Berakhirlah semua keburukan saya dan berakhir pula semua potensi maksiat. Alhamdulillah Gusti semua keburukan telah berakhir karena saya mau mati. Kudune seneng ora malah bingung. Jadi Kanjeng Nabi nak mare ngeten, kehidupan aku iki urip sehat ngeten iki, anggap bae tabungan. Kowe iso ngaji, iso sedekah, iso macam-macam. Tapi nek ape mati, ora usah nyesal. Anggap bae akhir dari segala. Iku hebatnya Rasulullah. Jadi orang ditanamkan optimis, memandang sesuatu itu baik semua. Paham ya? Waktu kan ada bojo judes ya. Bojo judes anggap ae mate sampe. Lho nggih kula nu boten sombong, bojo kula nu nate tangkep. Gus kula nu kepen mbak amuk jenengan. Gara-gara nek dene ngapola tambah. Lah ya lek ngekeki nafkah cukup ya ora mesti iso nyukupi. Lah nek kowe ngamuk aku sabar. Ora modal untuk ganjaran apa. Ora modal untuk napa? Jadi kan ada bojo judes ku ben. Perkara ini sabar untuk napa? Ganjaran. Ora usah modal. Anggap mawon ngoten. Tapi waktu sampe keberatan. Sajane pikiran pun apian. Ada tapi anak wong kere, wong-wong santri rata-rata marah. Di tonggo ra bener sabar. Untuk perlakuan tidak enak sabar. Artinya kere, keriting yo ganjaran. Itu gampang, sebenarnya hidup itu mudah. Jadi termasuk ganjaran utah. Tapi kita ini kepen ganjaran sing prestis. Misalnya sedekah kan saya. Ini ganjaran sing prestis. Ganjarannya kok milih sing nopo? Lan kula nate ditangleti. Gus, kabilae dadi imam kan kados ngoten dawuhe Nabi. Sirine napa kok jenengan gak dadi imam? Cangkemmu. Dadi imam fadilahe gedhe mergo niru Rasulullah. Tapi dadi makmum koyo aku ganjaran aku wong alim dadi makmum ganjaran gedhe padha mbek imam. Hadise iki tawadhu. Mergo akeh wong nek ngrasa kiai ngrasa wong alim ambisi dadi imam. Dadi fadilahe dadi makmum napa? Tawadhu. Memang harus ada yang latih. Masyarakat kalau nggak dilatih ya kacau. Ngerasa kiai rebutan tongkat, ngerasa ngalim kudu dadi. Terus yang latih tawadhu itu so. Saya jamin. Berapa kali Rasulullah menyuruh supaya sahabatnya ngimami beliau. Karena Rasulullah ya tahu betul bahwa di antara aturan Islam itu tawadhu. Meskipun nggak ada sahabat yang berani ngimami Rasulullah, tapi Rasulullah sangat ingin pernah makmum sahabat. Akhirnya kesampaian, jadi ku Abdurrahman bin Auf nanti tentang perjalanan ngimami. Tadi Nabi makmum di Barok, diterus nganti Bar. Nanti kanjeng Abdurrahman bangga, gak ono sahabat tau ngimami Nabi kecuali aku. Baru itu diprotes. Oh, kanjeng Nabi, ben berkali-kali tau ngimami orang terbaik di dunia. Abu Bakar dan ketika beliau sudah ngimami Rasulullah rawuh mundur. Ditanya Nabi, ya Abu Bakar, kenapa Anda mundur? Saya juga ingin makmum kamu. Kata napa? Kata kanjeng Nabi, kata Abu Bakar, la yanbaghi libni Abi Quhafah ayya umma Rasulullah sallallahu alaihi. Tapi sebenarnya kalau kita fair, Rasulullah itu berkali-kali ingin juga jadi makmum. Itu tadi melatih napa tawa. Banyak sahabat-sahabat besar banyak jadi makmum, ngimami tabi'in. Ora kaya wong saiki ana kelompok tertentu sono jamaah, nggih jamaah dhewe, engko makmum wong liya ora sah. Padahal Nabi zaman juga mau ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe iku gelem makmum mbek sapa wonge sing maca la ilaha illallah. Jadi ora usah gengsi, ngarepno imam kudu ideal, tumakninah, matane bener ngene-ngene. Salat sing maca ora bener nganti batal nak yukhillu bil makna. Jadi misalnya an'amta alaihim diwaca an'amtu iku fatal. An'amta kang paring nikmat panjenengan alaihim ing atase wong akeh. Mbok waca an'amtu paring nikmat ing. Tapi nak ain mirip hamzah, hamzah mirip ain uga ilate elek. Paham ya? Kale wong daerah kulonan nak maca walat dolim walat tol iki jebol. Lha riyen nganti cerita kiai-kiai Quran bapak kula nu hafal Quran selawat mulang Quran bapak. Niku tak kuati tenan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pucuke ilat ku ning gone dasare napa? Mboten teng dasare napa? Abdus tanah ya ning napa dasare napa? Gigi napa ter? Alhamdulillah. Ya gurune kapake. Ane kurang mangan. Ukurane sepundi Bang? Mungkin kok. Kula niku nggih duwe maksud pasien, tapi kula mboten fanatik kula gara-gara kita akeh wong apa. Nang pas paten niku. Dadi nek maca alhamdulillah itu jelas. Tetap alhamdulillah. Jadi muridnya cerdas, protes. Pak Yai, jal saya dan jal bapak nang beda. Jal saya dan jal bapak beda. Jadi gurune kapati. Terus lah telek. Dari jal saya dan jal bapak. Ya, ini mulang Betawi agak kuat. Wah, hasuna ulaika tetap rakika. Kamu rofi, po, rakika. Rakika buang. Itu tetap gak kuat. Ini aneh-aneh. Nah, itu memang begitu. Kalau sudah kayak gitu tuh repot. Tapi itu tetap sah. Nah, yang tidak sah itu adalah nan yukhillu bil makna. Misalnya an'amta siwal nopo an'amtu. Itu memang sampai berakibat tidak nopo sah. Paham ya? Memang idealnya ya ummul qauma aqrahum li kita billah. Itu idealnya ya. Itu idealnya. Tapi kalau standar sah tetap nopo sah. Mula nate Jumatan dan perjalanan Purwodadi kula riyen zaman tesih sering ngumbal sering ngebis. Pak Jumatan mandek Jumatan. Niku makmume mok 15. Cara mazhab Syafi'i minimal Jumatan patang. Kula nggih kalian santri kula kalih. Sing riyen sering ngaji kula teng itu. Edan mondok derek kula teng itu. Nanti kula fanatik fikih ya ada. Mboten ya ada Kak. Malah rasah ya. Cara mazhab Syafi'i Jumatan memang harus orang 40. Kalau tidak 40 tidak wajib. Tapi Imam Syafi'i punya guru Imam Malik, punya guru-guru yang lain. Itu yang mengatakan tidak wajib Jumatan itu hukum rukhsah, hukum apa? Tapi bukan berarti kalau orang 20 terus tidak harus latihan Jumatan. Kapan 40? Nah, orang pemanasan 20. Paham ya? Boyo dipikir aja kita kampung misalnya desa-desa binaan. Sing gelem Jumatan mau 15. Terus gue nyarat mau patang. Ya nek ana pemanasane ujug 40 dibuka ndi wong desa-desa tak lu. Wong imame maca Fatihah ya ora karu-karu. Dia anggap ae sah. Kula lagi ra ya ada, nganti sakniki ra ya. Men tak takoki pangeran ora ya ada. Iki bener sing boten kuwi ya bener kuwe ora. Mergo boten jadi gini deh ya. Tidak wajib itu bukan berarti tidak. Tidak sunat bukan berarti tidak boleh. Makanya tenggene Syarah Bukhari dan Fathul Bari itu misalnya tahajud itu tidak kesunatan jamaah, tapi bukan berarti tidak boleh jamaah. Paham ya? Witir itu sebaiknya sendiri-sendiri, tapi Bukan berarti tidak boleh jamaah. Karena Rasulullah pernah datang di rumahnya Malik bin Jushum itu. Pagi-pagi Rasulullah datang. Itu mau waktu sholat duha. Ketika Nabi sholat, sahabat-sahabat do makmum. Padahal itu sholat-sholat yang tidak sunatan jamaah. Jadi pernah juga Nabi itu melakukan sholat yang tidak disunatkan jamaah dan Nabi melakukan secara. Tapi hebatnya Nabi itu panjang ya Nabi sendiri. Ya hebatnya musuh. Ya menang mau. Ya memang karena secara konstitusi memang nggak kesunatan jamaah. Jadi kalau Nabi ngutus kan nanti menjadi kesunatan jamaah. Tapi Nabi ketika pirsa sahabat do makmum meneng ae. Mulane dari Ibnu Abbas, dari sapa tahajud ora oleh jamaah? Aku tahu turu ning bulik. Maimunah itu buliknya Sinten Ibnu Kholati. Kalau bilang khola itu bulik dari ibu. Bulik dari apa? Ibu. Kalau orang Arab bilang saudaranya bapak itu am. Kalau saudaranya ibu apa? Khol. Makanya kalau di Quran kan ada a'mamikum, ada akhwalikum. Misalnya ya hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Berarti dulure bapak. Wa kholatukum dulure ibu. Tapi nek cara Jawa sami. Muni bulik ora jelas, mbok bulik kok pak, mbok bulik kok napa? Mbok. Kalau orang Arab jelas, kholah berarti keluarga dari ibu. Kalau ammah dari bapak. Berarti misalnya hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum dulure bapak, wa kholatukum dulure ibu. Jadi maknane Quran ini luwih gampang timbang basa Jawa. Ya tapi tetep ora gampang nganggo kuwi. Repot ora kena itu kias. Itu memang aturannya itu begitu. Ya, aturan-aturan baiknya terus dari Ibn Abbas. Ketika Rasulullah mulai wudhu mau sholat tahajud, sholat malam. Ibn Abbas kecil itu nggak tahu aturan sholat. Beliau makmum tapi dari sisi kiri. Sisi apa? Terus kata Ibn Abbas, "Fafal latani Rasulullah." Aku dijewer dari Rasulullah. Ya Nabi sholat kok dijewer. Nanti dari Imam Malik ke kaping telu rapat dan Nabi sholat jewer ya tahu, gedong putune ngene apa? Tahu. Tapi nek rokokan ra tahu, wis ora tahu. Wah, repot tiru. Ngono aliran tenggene sebagian daerah niku nak foto napa rokok. Alasane rokok yo ora mangan yo ora. Ya ini sarap. Ngono ku ora ana iki sing debat. Kulo tenan, Gus ora melok debat, wong edan kok debat. Oh, kalau omongi ngene kiai ini. Wis dene mungkin yo wong alim mung maca kitab. Sing batal mangan mbek ngombe, rokok iki ora kategori mangan, ora kategori ngombe. Tak omongi. Ngandani kiai ini, sampeyan dhekne tetep mlebu swarga, tapi ora ono mangan, ora ono ngombe, anane kok rokok tok. Tak gelem yo swargane dhekne penuh mbek beluk napa? Rokok. Kandhane. Wah, ngono kok tidak ana pedhek. Jadi rokok itu ramangan orang. Terus walhasil akhirnya Ibn Abbas dijewer pengennya lagi. Dijewer fa'adaroni an yamini. Tetapi dijewer diputer nganti aku posisi kanan Nabi. Terus semenjak itu jadi aturan kalau makmumnya satu di arah kanan, kalau dua agak mundur sedikit kanan dan kiri. Kalau ada yang ketiga agak mundur lagi di tengah. Paham ya? Terus ada aturan itu dulu ya karena gitu. Paham ya? Tapi intinya pernah juga Nabi tahajud berjamaah, ini makmumnya sinten? Nah, kula sebagai wong alim ngertakoki tiyang jamaah masak ilmu kula kathah, nek kowe berjamaah ya dalile di Kanjeng Nabi mbek Ibnu. Tapi mbok dalil ya ora pati kena, ora ana pengumumane, paham ya? Kejadiannya tanpa diumum. Tapi tetep cara kula sae lah, sing ibadah terus. Sing drengki sing ngrasani, paham. Cuma sing anak nolang nek dimami wong liya kudu ikhlas, aja kok dene semangat mergo dadi imam, bareng dimami wong liya gak tri. Sing direkno aku sing terusno dekne lek ora ikhlas nek wis ibadah mboten napa. Bon gitu terus niki pengertos sama aturan-aturan fikih. Am hasibta anna ashabal kahfi. Sak temene penghuni-penghuni napa? Gua. Air ghori. Nah, tenggene tulisan-tulisan itu kados Tamliko Musami nama. Niku teng kawasan Yordan. Banyak peneliti yang yakin itu di kawasan pundi? Yordan, lidah balik dan gunung Warokimi lan prasasti. Ailauhi tegese loh sabak al-maktubi ingkang den tulis di ing dalam loh apa asmaul. Pira-pira jeneng-jenenge Ashabul Kahfi. Wa antabun lan pira-pira nasab-nasabe Ashabul Kahfi. Waktu seilang teman-teman juni pirsa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qisati sanging critane Ashabul Kahfi. Kanu min ayatina ajaban. Kanu ana sapa Ashabul Kahfi fi qisati dan critane Ashabul Kahfi min ayatina sing pira ayat kita. Ai min jumlah di ayatina. Sanging pira-pira jumlah ayat kita ajaban iku berita sing gawokno, sing menakjubkan. Utai dawa ajaban kok baru kana dadi kebarikan. Wa ma te perkara kana kang ana apa mau keblalu kehalun dadi hal kan iki ana sapa Ashabul Kahfi ku ajaban iku gawokno. Ana ta ngene iku gawokno jula bakil ayat ora kok saliyane ayat. Au ajaban utawa luwih gawok-gawoknone ayat. Laisa ora ana apa lampu perkara kadhe kaya mengkono-mengkono kabeh. Utur ilinga sira Muhammad is awan nalikane delik utawa bergegas menuju sapa al-fityatu pira-pira cah nom. Jadi fitya itu jamae fatan, fatan jamae napa fitya. Sapa al-fityatu pira-pira cah nom. Delik utawa bergegas ilal kahfi menuju ning guwa. Utawi fitya iku jamu fatan jamae lapat fatan. Wa tekang aran al-fata iku asyabu pemuda al-kamilu kang sempurna. Kok ikina hale wedi kabeh wedi ala imani mengatasi imane Ashabul Kahfi. Min kaum sanging kaum Ashabul Kahfi al-kufar ingkang kafir-kafir. Pakore mongko padha donga sapa Ashabul Kahfi dongane Robbana atina. Robbana do pengiran kita ati mung kula aturi maringi panjenengan kita mila jungka sanging sisi panjenengan. Mingki balika tegese saking sisi panjenengan. Jadi nak qoblun sedurunge nak kibalun sisi mingki balika saking sisi panjenengan. Jenengan maringi teng kula rahmatan ing rahmat. Wahai lan kula aturi dandani panjenengan. Asli tegese ngekeki pembenaran jenengan to. Ngurusi panjenengan tanah maring kita. Min amrina sanging urusan kita rosatan ing kebenaran hidayatan tegese hidayat. Padorem namangka maringi turu ingsun ala adani ing atase kuping-kupinge Ashabul Kahfi. Maksudnya ngeten lho, turu ning kuping. Maksudnya kesunatane turu iku miring, ora ablak-ablak delok lah. Paham ya? Wong ngabrek kok rukin malah ora ono dalile. Jadi turu sing elek ning ngabrek. Ablak-ablak, nek turu ablak-ablak iki dari kaya Fir'aun, kaya raja. Turune wong sombong. Nah turu ngabrek dari turune setan. Nah, turu kesunatane miring. Kaya kaya wong mati niku. Iku standar ideale turu kados tiyang napa? Mati. Ya kene eling mati, tapi tetep turu aneh, eling mati kok napa? Jadi riyen kesunatane nek bar salat subuh niku turu madhep kiblat kaya wong mati. Niku riyen dipraktekno para ulama. Jebule kok santri ya turu tenan. Semenjak itu kesunatan itu berakhir. Paham? Kesunatan itu mentutup menapa? Riyen kesunatan ngoten niku ben eling napa? Mati. Mlane nak turu ning kuping artine turune ni. Paham ya? Lah nak turu aplan-aplan jenenge turu ning cicok. Mulane wong Arab nak darani tukang turu jenenge ya Sayyidal Qobahe bote cicok. Maksudnya tukang napa? Jadi iki kuno nak darani santri tukang turu ya Abdul Qobahe kawulane cicok. Maksudnya tukang napa? Tukang turu. Padaran namangka gawe sapa ingsun ala ajane ing atase kuping-kuping Ashabul Kahfi. Maknane gawe kuping ku maksude nglibatno kuping lah pas turu. Anamna tegese nurokno ingsun bumi Ashabul Kahfi. Bil kahfi ing dalam gua tak kurono sini na ing pirang-pirang tahun apane adadan wilangane. Maksudatan tegese wilangane. Ini ku nak tahun Samsiah 300, nak tahun Komariah pinten 300. Pinten 300. Sumaba asam kono winangeno ingsun bumi Ashabul Kahfi. Aikot nagum tegese nangeno ingsun bumi Ashabul Kahfi. Lina lama supaya ngerti ingsun ilmu musyahadate ing ilmu ingkang iso disekseni ingsun ngerti ayu hisbaini ahsa lima labisu amada. Ayu hisbaini tentine kelompok loro wae palikane dikese kelompok loro al-mustalif ini kang sulaya karone. Fi muddati lubtihim ing dalem masa ketenangane utawa masa netepe, masa uripe masyaallah, masa uripe hisbain. Ahsa iku luwih iso ngitung utai ahsa iku iku kok filun ahsa lima lagi ahsa iku iso ngitung sapa ayu hisben utai ahsa iku filun di lima abad tegese nganggo makna abad tapi niki maksudnya nah kula maknane ya ora piye tapi maksudnya Imam Mahali maknane piye ya ana piye lae ahsa ingkang iso ngitung sapa ayu hisben lima maring perkara lagi sukang padha meneng sapa Ashabul Kahfi liluk sih maring menengi Ashabul Kahfi. Muta'alliqun ta'alluq bima lan perkara badhe kang tau didhawuhi malah bisu amankan apane batas akhir. Koyatan tegese batas akhir. Nahnu ta ingsun nakusu nyritano ingsun napa sing maca ingsun alika ing atase sira Muhammad nabalum ing critane Ashabul Kahfi. Bil haqi lan haq bisit tegese lan bener. Inna rusatene Ashabul Kahfi ukit yatun pira-pira cang. Amanu kang padha iman sapa fityah pira kan pangerane fityah wajibna lan nabe ingsun bumi Ashabul Kahfi tak tambahi hujan ing petunjuk. Kaya walhasil ngeten nggih, Ashabul Kahfi niku pemuda sinten? 7 sing 8 iku asu. Mulane cara Imam Malik ku asu ora pati suci. Tapi saiki nak ngalalo asu dianggap koyo kelompok napa? Ya repot ta. Jadi asu nu cara mazhab Syafi'i nah maling ning Indonesia iku rata-rata mazhab Syafi'i mulane mau nyolong asu, mergo asu napa? Malah nyolong wedhus mergo su. Maling wae duwe mazhab. Indonesia dan mazhab iku kuat, nganti maling wae di mazhab. Asu liaran ra ditolong mergo najis. Wedhus ning kandang ditolong mergo su. Dadi maling duwe napa? Repot. Jadi ngeten nggih niki mumpung badhe poso niki pengalaman jenengan. Kula kan bolak-balik nerangno. Tiap 100 tahun iku terpaute 3 tahun. Jadi nek Ashabul Kahfi 300 tahun Samsia niku padha karo 309 Komari. Iki yo pengalaman. Mergo Komariah iku iso 29 mek 30. Artinya sering 29. Sementara Samsiah kadang 30 iki 30. Iki contoh gampang nggih foto niki. Foto kemarin itu kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tadi kira ampun kesulit. Tadi kira ruang tanggal ini. Tadi kira pun ruang kan. Tadi kira ruang tanggal ini. Kemis, Jumat, Ahad, Senin, Selasa. Malam 6 jadi. Tadi kira pun malam 6 wah. Tadi kira tesih Juni. Lho nggih, tadi kira tesih Juni tanggal ini. 25. Berarti kan Juni, Juli, Agustus. Padahal saat ini pun Saban Ramadan. Padahal pernah sama-sama 1 Agustus. Artinya tanggalan kemarin sudah lebih nyelip toh. Nggih, nggih. Foto kemarin 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Tapi sekarang sudah Saban. Saban terus Ramadan. Sementara sekarang untuk Agustus, Juni, Juli. Berarti nyelip 1 bulan kan? Paham ya? Jadi hitungannya hari ya nggak sampai 1 bulan. Maksudnya kan sudah lebih maju kan? Nah, itu bukti nak tahun Komariah mesti nyelip Samsiah. Paham ya? Kalau kalian ini malah ya. Jadi 1 Ramadan tahun kemarin sama dengan 1 Agustus. Ternyata saat ini tanggal itu Saban, Samsiah itu Juni tanggal itu 25. Padahal Juni untuk Agustus kan Juni, Juli, Agustus. Sementara Saban langsung Ramadan. Berarti luwih cepat. Iku hebat Quran. Mulane Quran ngendikan wala bidu fi kathir salah samiatin sini nawasdadu tis'a. Tapi ulama niku cara nafsiri dihitung 300 tahun Samsiah, dihitung 309 napa Komariah. Mergo tafawute per tahun kira-kira di 11 dina kadang 13 dina. Wae per 100 tahun 3 tahun. Nah iku nak 300 tahun kenae pinten tangan. Sampeyan kudu syukur. Kiai sing cek sinau. Cara kula nakalan rasa sinau sampeyan yo ngantuk. Kula rasa sinau lah ketoke tetep pinter kula. Iku wae cek napa? Cek napa? Kula syukur tenan jadi kawula Allah sing waras. Belum. Saya itu memang engkar ya, kalau ada ulama atau kiai yang suaranya didengar kemudian tidak belajar itu saya engkar. Itu sombong. Wong Rasulullah sing nabi diulang Jibril wae kena kitab Rabbi zidni. Jadi cara kula ono kiai menawa sing sering pidato, sering ngaji kok gak sinau sombong. Karena tidak menghormati ilmu, sealim-alimnya orang itu tetap masih ada kekurangan. Kula sing sawangane sombong e sopan, mergo sinau. Wong sawangane tawadhu gak sopan, mergo ora napa. Duga ngene iki ilmu saking pangeran, nek bener minapa, nek salah nggih saking kula. Tawadhuke entek ngamek. Tapi ora tahu. Sehingga kalau ilmune salah ya salah terus ora tahu napa. Ora tahu. Rasulullah itu tiap tahun mesti ngaji di Malaikat Jibril. Malah di akhir-akhir hayatnya yang biasa ngaji satu kali menjadi dua. Itu saja masih kena khitab Robbi zidni ilma. Tapi kita sekarang sudah tidak pernah Robbi zidni ilma. Kulo nu nate teng ngarepe Ka'bah teng Multazam dungo Robbi zidni ilma tak bulan saja. Napa Robbi zidni ilma. Karena ilmu itu ya harus dipelajari itu tadi. Satu informasi yang sudah keliwat itu pasti satu saja yang benar. Karena fakta yang sudah kelewat tidak bisa dirubah. Teorinya gitu. Sehingga kalau Allah cerita, Ashabul Kahfi itu diam 300 tahun. Atau 309 tahun. Itu tidak mungkin atau. Mesti faktanya itu ya 300 tahun kok. Atau 309 tahun kok. Karena fakta yang sudah kelewat pasti salah. Misalnya, Zaid itu wis urip zaman tahun 1920. Duwe anak loro. Ora iso ke muni ngono. Zaid itu mungkin dia anak loro, mungkin dia anak papat. Yo ora iso anak loro yo loro tok anak papat. Kecuali urung kliwat kok sampean saiki dia anak loro, misalnya Mustafa Gus iki anak kula sing terakhir cangkemmu. Ora mu nak ke depan iso wae ra terakhir kan. Tapi nek wis kliwat mesti ditok, paham ya? Sehingga ketika Allah cerita Ashabul Kahfi iku meneng ning gua 300 tahun utawa 309, itu tidak ibham, juga tidak syak, juga tidak takhyir, pasti ada logikanya. Ternyata setelah di logika ulama-ulama ahli kitab, oh maksudnya 300 tahun samsiyah, 309 tahun qamariyah. Ah, mergo logika nak kalam tobat yang wis kliwat mesti pakem kebenaran al-haq wahid, kebenaran pasti tak. Paham ya? Ben sampean itu pentingnya sinau. Jadi sampean ora kok terus pokoknya antarane 300 tahun arah 309 mbok kono, bawa alam, cangkemmu alam mesti enak wae napa? Suwe kok ora usah mulang, Bang, mesti sithik dibuka wa alam mburi ki napa? Aneh-aneh wae ora iso. Nek ilmu kudu ngoten niku. Robbi zidni napa? Itu Rasulullah tak ceritanya. Kalau nak roh ngaji nih Kanjeng Nabi nanti nangis gimana? Kanjeng Nabi nak sholat zuhur diwarai Jibril sampai kali cilik. Jadi ini gitu, misalnya nama itu kayu. Ya Muhammad, hada waktu zuhur. Cintani lingsire srengenge. Barang bakdo lingsire srengenge pun hari kedua sholatnya rodok mundur. Ya Muhammad, hada waktu zuhur. Hari ketiga diwarai meneh nganti mepet akhir. Ya Muhammad, hada waktu zuhur. Mudino dilatih sampai sekian potensi waktu zuhur. Mulane Kanjeng Nabi itu detail, dilatih malaikat Jibril kok. Sehingga per inci dari semua peristiwa ibadah itu gak ada yang yang terlewatkan udah. Sehingga sampai ulama ngitung detail waktu zuhur iku nak srengenge wis lingsir ngulon, iku wae ghaira dzillil istiwa. Sampai detail. Engko nak waktu ngasar dimulai dzillus syai' mislahu ditambahi asumsi dzillul istiwa. Iku kan inci lho, ngitungnya inci napa? Inci dihitung, saiki ora usum wong do. Ya saiki senengane kok kira-kira. Nabi ngitungnya per napa? Riyen zakat fitrah ku wong cek ngitung 2 kilo koma sekian. Saiki kiai males ngitung, wis pokoke 3 kilo. Lho ngeten lho maksud kula niku. Niki mboten berarti kula ngajar medhit mboten. Ngeten kula nate debat. Kiai medhit iki lomo. Ambek kiai sakit. Dari sing kiai lomo, wis tak bulatno wae 3 kilo, zakat fitrah 3 kilo. Nak luwih mesti ben. Somene wong kere dikeki 3 kilo luwih seneng timbang dipasno 2 kilo seteng. Iku yo ana bener e, mergo dikere iki nampa 3 kilo mesti luwih seneng timbang nampa 2 kilo. Tapi ana gobloke yo ngajari wong medhit. Resikone ngeten tak warai sampean, sampean ben rasane dadi ulama. Ngene lho, Mbah, madzhabem yo bener tapi campur bento. Bener tapi campur napa? Nak kita yakin zakat fitrah mung 2,5 kilo, nak ana wong kere duwe 2,5 kilo iku tetep wajib zakat. Ben wong kere lah latihan lomo zakat. Tapi nak mbok putusno 3 kilo, wong kere sing duwe 2,5 kilo aku ora wajib, wong aku ora 3 kilo. Nggih Gus, yo repot juga. Paham ya? Jadi kita yang mikir minal jihad, nak mbok wajibno 3 kilo, pancen nguntungno sing nampa. Tapi nak iku nganti ora ono ulama sing kecangkeman koyo kula, ora ono sing ngomong meneh. Nak ono wong duwe 2,5 kilo terus mentang-mentang ora wajib. Zakat. Mergo ora memenuhi nisab 3. Paham ya? Paham ya? Jadi wong kudu kaget, paham ya? Kalau baleni malih ya, sing muni 3 kilo yen apik lomo, mergo melarat seneng nak nampa 3 kilo. Tapi nak kewajiban zakat fitrah ku 3 kilo, engko sing duwe 2,5 kilo ora wajib, mergo ora memenuhi nisab 3 kilo. Iki wis tangan bener jeneng. Menang pisan ora tiba. Mulane mana ilmu takok ulama. Mergo ulama mikir tenan. Mulane sama tamu kula, mari aku ora mikir, mulane kula bolak-balik ta. Dosa, nek ketemu banget. Sampeyan ora kenal kula lama ikhlas ning akhirat ketemu. Nek ora ikhlas ora ketemu. Wah angel tenan. Wong ngamal ape, ora kudu kenal kiai ini. Kanjeng Nabi ora kenal sampeyan. Ya, tapi yang sampeyan ngamali bener nure sampeyan kudu dikenali Rasulullah. Kula kenal Nabi kok umur apik malah ora kenal blas. Mergo ora iman. Mergo mboten apa? Jadi ora usah aneh-aneh tenan. Kok ulama iku mikire detail. Kula riyen nggih sempat protes. Kok kiai bulan 3 kilo kok ditentang, padahal luwih lomo. Ngekeki 3 kilo luwih lomo. Tapi tak angen-angen. Iya, nak nisobe 3 kilo. Kan zakat fitrah kan gak kudu wong sugih. Siapa saja yang hari itu bisa makan, wajib zakat. Nah, iku nak nisobe 3 kilo berarti wong melarat sing duwe 2,5 kilo ora wajib. Padahal kita kepengin sing melarat lah saat itu yo. Berarti kan bilang nisobe 2,5 kilo apa sing 3 kilo saiki? 2,5 kilo. Tapi yang ngono, nisobe 2,5 kilo, tapi nak zakat 3 kilo. Lha iku ideal. Paham niku waras ya napa? Waras. Nah, alhamdulillah termasuk sing waras niku. Paham ya? Mak hukum pentingnya detail itu di situ. Begitu juga masalah waktu, Nabi itu dilatih sampai kesekian kali. Uang misalnya ono ulama kok khusuk kabeh. Misalnya ulama khusuk kabeh kok Mustafa. Sholat zuhur paling afdol awal waktu. Saake supir, saake kernet, saake bakul bakso sing duwe kesempatan akhir waktu. Lan kok duwe ulama sing ngetokno nek salat akhir waktu nggo supaya umat ini tetap ada rahmat, ada rukhsah, ada napa? Jadi ojo sok suci dhewe sakake wong liya. Mulane kula ngomong ning ndi tarawih pokoke sunah titik. Ramadan bisa nek gelem tarawih ana wong sing rezekine iku ditetir dadi satpam, ayo wong do tarawih dadi satpam. Jadi bakul bakso tukang jogo gudang. Apa karena kita imam tarawih terus sing tarawih mbok arani elek? Lha sing jogo satpam iku yo duwe anak cilik, nukokno susu anake, duwe mbok tuwek sing wis tak watuk nukokno obate. Ulama harus ngomong terus pokoke sunah. Pegawe ibadah titik. Kulo wis kadung ditenang mosok sak poso pisan gak tarawih. Sak kok nek ketemu pangeran nak bener aku tak tantang. Ora iso, pokoke sunah ya tetep napa? Kita ini nanti kasihan, memang mosok tarawih pisan ora sakit satpam, sakit betul sing tugase pas wae napa. Terus gak ada jaminan, terus vonis begitu mesti ono tunggone. Gak ada jaminan wong nak mentale wong apik, masih satpam lah. Engko jam 2 mulai terus tarawih. Mulai bolak-balik wong saleh sing tarawih dhewe. Kulo di kanca kernet-kernet sing riyen nate ngaji kanca kula sing kere-kere wong. Kulo tarawih wis 1:30 Gus, lha piye wong wae kerja. Jangan kira yang tidak tarawih jadi makmum itu terus tidak. Banyak juga yang tarawihnya malah malam hari. Gue nak ngukumi wong dicampur suudzon, campur monis. Nek elek menyen repot dandanane. Lho kula nganti sakniki takono tangga-tangga kula, anggere tak poso. Iku mesti kula ora tarawih pisan, lha delok kula kula. Nggih mboten tunggu nggih tenang. Nggih biasa nggih tenang. Tapi tangga-tangga kula ya Islam mesti ono sing tarawih pisan. Ya karena saya itu kita akhir bakul bakso rasa sama. Ya ora sing protes. Ibu tentu gelek mboten nggih biasa nggih menapa-napa. Ya memang ulama harus begitu. Ada sesuatu yang harus dijaga konstitusinya. Kalau enggak nanti rusak bareng. Makanya Rasulullah itu dalam cerita Qiyamul Lail, Nabi itu sholat sampai 6 kali di masjid ketika banyak sahabat, terus Nabi meninggalkan itu. Ketika ditanya, kenapa ya Rasulullah enggak ngimami lagi? Saya takut kalau saya terus 30 hari dianggap kalau dianggap perdu, kamu tidak ku. Mulanya kula seneng kabeh mazhab-mazhab sing kados mazhab Syafi'i. Muadzin be imam gajarane dhuwur muadzin. Ono sing bantah, enggak bisa. Rasulullah itu akmalun nas. Ternyata Rasulullah itu ditetir jadi imam. Tentu sesuatu yang Rasulullah di situ itu terbaik. Berarti paling afdal itu imam terus jadi muadzin. Tapi rata-rata ulama bilang masih utama muadzin dibanding imam. Alasannya gampang, Rasulullah jadi imam itu karena bahaya kalau Nabi muadzin. Sholat jamaah nanti jadi berdoain karena Rasulullah yang manggil, tentu orang wajib nyembadani. Tapi nanti manggil Bilal karena sibuk, Bilal lah kan. Itu ya ada. Loh, ini betul sama cari di sarah-sarah fikih. Kenapa Rasulullah tidak ada? Kalau Rasulullah yang adzan itu jamaah jadi berdoain. Paham ya? Dong, gitu. Mati kayak kula misalnya ngapain Mustafa. Top sholat subuh wajib dawuh Gus Bas. Tapi nak jenenge kiai, top aku tukokno gedang goreng. Tuku gedang goreng barang ra penting, tapi nak sing ngongkon kiai kok gak nurut, jenenge santri balik. Begitu juga Rasulullah, kok Rasulullah ngutus barang ra penting lah itu dadi wajib. Misalnya Rasulullah ngutus, "Mus, omahku sangkok kaponi." Tetep wajib mergo sing ngutus. Jika anak Rasulullah ku adzan itu mesti sholat, jadi berdoain jamaah berdoa. Padahal status jamaah namun berdoa nopo kita. Sebab itu tetap afdhal muadzin, soal Rasulullah ora adzan sirine ben jamaah ora perlu. Iku alasan. Jadi sama kudu sithik-sithik Rasulullah jadi imam. Lah nek saiki Rasulullah jadi imam terus kabeh umate anut sunah Rasul jadi imam. Wong 20 jadi imam kabeh. Aneh-aneh. Lah kowe takok iku ora jadi imam. Nabi itu jadi imam, tapi ngembaro makmum. Jadi koyo aku ya dibarno ki aneh-aneh wae. Lah nek Nabi jadi imam terus jadi imam kabeh malah ora sida jadi imam ora ono makmume. Wong barang tak paket kok takokno. Jadi mung pintu nyen usum, ya mana akhir aneh-aneh sithik-sithik muni sunah Rasul ora karepe. Nah, Nabi adzan itu bahaya. Makanya ini yang asik ya. Jihad itu begitu wajib, begitu penting. Tapi ada sekian jihad yang Nabi itu tidak hadir, disebut sariyah. Kalau dalam ilmu tarikh itu kalau perang yang Nabi ikut disebut ghazwah. Kalau Nabi tidak ikut disebut apa? Itu suatu saat ada yang tanya, "Ya Rasulullah, engkau begitu memuji-muji fadilahnya jihad. Kenapa kadang engkau tidak jihad?" Ya ono sahabat sing takok ngono ya. Tapi jawabannya Nabi apa? "Sungguh setiap ada jihad saya itu ingin ikut. Tapi andaikan semua jihad saya ikut, tentu itu berat bagi kamu. Karena nanti nggak ada toleransi bagi mereka yang ada udzur. Makanya saya sengaja kadang tidak ikut untuk memberi ruang yang sedang ada udzur, ada alasan untuk tidak divonis munafik." Paham ya? Jadi ulama sing jadi acuan itu bahagia. Soalnya wong sing paling alim alama kudu jadi imam, kok jadi sunnah. Pak ora alim alama ora sah jadi imam. Nah, tenggene kawasan kula terkenal makmum, aku sebab gelem makmum ngomong itu, tenang aja. Padahal kula ini kadang di mufaraqah ketemu imam ra jelas. Cuma ibu-ibu bareng. Ya, tapi yang penting terkenal kula gelem makmum. Ini penting. Jadi Rasulullah dulu itu hati-hati sekali. Makanya Sayyidah Aisyah ketika ditanya, sungguh Rasulullah itu sering mencintai satu amal, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu. Kalau dianggap fardu itu bahaya sekali. Kasihan umat. Makanya ini kalau cerita fikih ini sekali-kali Imam Mahali itu juga pengarang fikih. Suatu saat Ibnu Umar itu ditanya. Ibnu Umar itu menangi era tabi'in yang sudah pakai terminologi fikih. Jadi misalnya witir itu hukumnya kayak apa? Nah, tahajud hukumnya kayak apa? Nah, takrifnya sunat itu gimana? Dilakukan baik, dapat ganjaran, ditinggalkan tidak apa-apa. Terus Ibnu Umar itu menangi era tabi'in pakai istilah fikih. Dia ditanya, "Ya Ibnu Umar, ya Aba Abdurrahman panggilannya. Halil witru sunnatun am wajibatun?" Apa witir itu sunat atau wajib? Jawabannya Ibnu Umar apa? Autara Rasulullah wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, wong Islam gitu kok. Ketika tanya, "Ya Ibnu Umar, sa'altuka halil witru sunnatun am wajibatun?" Autara Rasulullah wa autara ashabu wa autara muslimun. Pokoknya Nabi ku witir, sahabatnya gitu kok. Ketika ditanya lagi ketiga, "Mah la takil, wong ra akal. Witir ora usah bakas sunat ta wajib. Pokoke Rasulullah lakoni witir." Iki penting kula aturaken karena apa? Hukum-hukum masalah wajib sunat itu sudah perdebatan para ahli fikih. Hakikatnya hukum adalah tingkat kita mencintai Tuhan. Mulane jare Nabi, barang sunat tak latih ndek pangeran yo lakoni. Nah lagi rati kok aja paksa, coba witir to. Wah, apa witir barang dalu-dalu mbek anjep terus muni. Ambungnya Allah Akbar, kesek-kesek, nyeblai nyamuk. Malah pangeran tersinggung. Madep mbek kukar. Misalnya saya ngadep bupati, tapi kukar, kukur, apa, malah repot. Mulane ibadah itu ono isyek. Ada kenyamanan. Mana ngendikane Nabi, kowe iku maca Quran atimu jek nyaman. Nek mulai ra nyaman kukar-kukur lereni, kok malah repot. Iqra'ul Quran maktalafat qulubukum. Nah atimu jek nyaman. Karena takut nanti. Ini penting kalau aturaken. Jadi kalau sampean mau witir, kalau merasa nyaman dan isek ya witir. Tapi nak kira-kira maksa malah gremeng mbek Pangeran, ora usah. Daripada kukar-kukur orang mau mentang-mentang mergo demi istiqomah. Istiqomah ini wabe nyamuk anok. Bariku dihampir, bariku peduli dibuat, turun sajadah. Aduh, pusing malaikat nilai. Iya kan? Mau natok lereni, nak ngoten kan? Apa? Atau lereni. Mulane ketika Nabi kena ape salat kok ngantuk atau turu sik. Kok kowe nang muji Pangeran malah keliru misoi Pangeran. Gitu kan nate pirang. Tak kula lah masalah hukum. Mungkin witire sregep sampeyan, nek hukume ora kula. Kudu ana kula nak hukum. Nah ibadah mboten lah mboten kono. Tapi timbang kowe keliru atau ora sah. Mergo ngendikane Nabi nak kowe ngantuk turu wae, aja terus. Jangan-jangan kowe muji Pangeran malah misoi Pangeran. Nggih mungkin tuh jenenge wong napa? Bas sing mlayu malah kucing perkarane. Paham ya, jadi ini penting dadi kowe ibadah nak ati iki nyaman, mak talapat kecuali ibadah fardu kayak sholat zuhur, sholat asar. Nyaman ra nyaman kudu mbok lakoni aja. Wah, dhuwur-dhuwur panas-panas ra iso. Tak perdoain mboten maksudnya. Kok mbok abrak kayak mbok padak-padakno. Kula melok dosa. Innahum sa'atamni ashabul kahfi ku amanu padha iman bi rabbihim wa zidna huda. Warobatna lan nyancang sapa ingsun ala qulubihim. Maksude mengikat ingsun nguwasa ingsun ala qulubihim ngatasi atine ashabul kahfi. Qawainahum tegese nguwasa ingsun ha ing quluba ashabil kahfi ala qaulil haqqi ing atase iman sing bener. Itqa munalikane menghadap sapa ashabul kahfi. Bena yadai malikihim ing dalem ngarepe raja-rajane ashabul kahfi. Wapat amaralan teman-teman perintah sapa al-malik gum ashabul kahfi disujudi lan sujudi asnami maring pira-pira berhala. Faqalu mongko padha ngucap sapa ashabul kahfi rabbuna rabbus samawati. Rabbuna te pangeran kita rabbus samawati pangerane pira-pira langit lan bumi. Lan atau arah bakal ngibadah kita min duni sang saliyane Allah. Kairi tegese saliyane Allah. Ingsun ra bakal nyembah ilahan ing pangeran liya. Lakot kulna, teman-teman ngucap kita, ngiyakini kita, idang nalikane nyembah pangeran liya. Nah aku nganti nyembah pangeran liya, ing kita ngucap syatoton ing pengucapan sing salah. Kaulan tegese pengucapan da syatoten kang duweni kesalahan. Ai isroten tegese kebablas diuti ing dalam kekafiran. Inta ona lamun nyembah kita ilahan ing pangeran liya wa ikan saliyane Allah. Pardon ing dalem pengandeane. Nah, iku maknane ing dalem parilane. Aku mau nyembah liyane Allah. Nah iku terjadi, andekan terjadi, iku aku sesat banget, iku pardon. Ulai ten kono-kono kabeh mutadaun kaum munas, tegese kaum kita asku bayan kita kudu padha ngalap sapa kaum min duni sang saliyane Allah alihatan ing pangeran. Laula yakuna mbok yo iso nekakno sapa kaum, la yakuna. Mbok yo nekakno sapa kaum alaihi ing atase ikilah ibadah ala ibadatihim. Ing atase nyembah ning gone asnam. Wong-wong nyembah liyane pangeran, apa betul mereka punya alasan ora ngarah? Bisultanin kelawan alasan bayinin kang jelas hujjatin tegese kelawan hujjah luwih ingkang kowe. Paman mongko te sapa iku azamu luwih zalim la ahad tegese ora ana siji azam ingkang luwih zalim luwih ngawur mimman dibanding wong iftara kang gawe-gawe sapa man ala wa ing atase Allah kadiban ing kedustaan. Wong iku zalim banget sing nganggep Allah iku iso duwe sekutonan. Dinisbati sariki kelan nisbat mitra atau sekutona ilahi marang Allah Ta'ala.